Baik, saudara, untuk acara berikut ini, Jula Juli Guyonan bersama Lawak Kemanten Bangun Trisno. Alhamdulillah panjenengan dulur kene niku weneng tenggene seni. Luwe-luwe niki wau enten sing ngremo waduh Mbak Endang lho melok ngidung. Alah ya gak apa-apa panjenengan wong seneng hiburan. Nang Malang golek wajan. Nang Malang golek wajan cek adoh. Pasar tempe lho sampai truk-trukan. Tapi wong kidungan yo enggak apa-apa. Tuku sewek batik sida mukti. Enak. Kate rabi perawan yuk kabeh gak doyan anggur rabi tuwek tak cipok mati. Nek nyedot kenemenen. Bokong nyeri ngombe jamu rondo jati sari lemu-lemu. Kate ngedung lo lali aku sik mikir iki. Suwe gak tau tanggapan. Salat iku kuncine swarga. Mula aja nganti dilalekno. Sebab iku perintahe sing kuwasa. Ayo dilakoni nganti sampurna. Isak subuh duhur asar lan maghrib pancen iku diarani salat wajib. Ayo dilakoni kanthi sing tertib. Ore slamet besok ana alam gawe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Syukur bageyu yen gelem salat jamaah. Ganjarane besok mesti turah-turah.
urip ayo padha istiqomah insyaallah matine husnul khotimah. Salat iku kuncine swarga. Aja nganti dilalek. Salat iku perintahe sing kuwasa. Ayo dilakoni kanthi sampurna. Isak subuh duhur asar lan maghrib pancen iku diarani salat wajib ayo dilakoni kanthi sing tertib urip slamet besok ana alam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah syukur bagi yen gelem salat jamaah ganjarane besok mesti tur-atur wong urip ayo padha istiqomah insyaallah matine husnul khotimah. Asik. Yang ngene iki lho. Bayaran gak kerasa. Aku iki wong seniman senengane ngingu kewan sing tak ingu petik manuk cara andokan kenek dirumati nek prei tanggapan ana situk sing dadi klangenan ngingu manuk kenek gawe hiburan najan bojoku yo senenge gak karuan saben bengi manukku gawe dolanan bojoku pancen wong openan mula manukku yo gak nganti kurang mangan nek aku mlaku-mlaku bojoku pesenan Mas sing ati-ati manuke sing ilang olehku nggawa yo gak sembarangan manuk tak buntel kain supaya gak ilang dilalah mlaku-mlaku manukku dipites prawan bareng manuk tak delok aduh ndase nyungsang yu painten keleleken cendhela cekap semanten barang tinggal awe-awe bangun tresno
ambek graya-graya. Nggih ngapunten dulur nggih. Pancene Ludruk kemanten bangun tresna niku tasik niki mlebet teng mriki. Mangkane nggih ngeten niki pun gebyare. Anggotane tebih-tebih enten sing dugi Malang, enten sing saking Jember, sing tebih kula asli Surabaya, nderek Kecamatan Yosowilangun. Ana Surabaya Kecamatan Yosowilangun. Iyalah, kanca akeh. Iki kaya kepethuk kanca situk sing paling wegah. Oh, Kon cocok yang Pak Enji kene. apane cocok? Kidunganmu masih ndak der maknane. Pak Enji kene, waduh, Apa? ngrungokne man. Ngene lho. Iya. Ngidung itu gak perlu Iya. akeh-akeh, Iya. titik-titik, Iya. yang penting misinya. Misinya. Heeh. Ya kalau dulu dagelan, udah. Wong kene lali dah. Lali. Kon kenal tah nang Loh, yang kenal ngomong sakrete eling. Cak Takim Adilo. Lah, Oh, Cak Takim Cilo. ono di lapangan. Loh, lha apa kon nang lapangan? Darung. Bambung ta? Ya, Oh, darung. aku sumpek mul. Apa kok sumpah? Aku dikerutuk karek nom-noman tok. Apa? Dicece aku. Apa? Yo iku badekan iku tok. Kok iku tok jare aku. Badean sing endi? Yo iku nek kadang di dalan bayi. Wis badekan. Ono aku badekan. Kok aku tuh ini badekan. Kon Pancene enggak apa-apa. Tapi Badean ngene iki aku. kanggone wong apa jagong ya. iya. Jagong bayi apa jagong apa iku lek ana badekan ngono iku seneng. Seneng, Iya, iya. gak krasa moro-moro bengi. Iya. Kon pancene wis pinter ta nang badekan. Loh, aku tuwek-tuwek kene. Tuwa-tuwa yang ngene. Oh iya. Tak badheki lek pancene kon pinter. Iya. Ya. Nek kon pinter taruhan bojo, Lek aku menang, lek kon menang ya. Bojomu tak apa ya? lha apa kon ngene lho sing tak maksud. Iya. Lek kon menang ya. Heeh. Bojomu aku melok bojomu. Terus, Nah, lek aku menang, Iya. bojomu melok aku. hah? Nek aku kalah. Ya, apa iku ngajare? Mana baleno nang, baleno. Ayo. Iya. Lek kon menang, aku melok bojomu. Iya. Lah lek aku sing kalah, Iya. ya. Bojomu melok aku. Kalah nyere. Oh, kono. Gak oleh taruhan bojo gak oleh. Gak ilok wean. Tak badheki ya. Tak badheki kon. Iya. Nek pancene kon pinter. Iya. Gak mudun-mudun. Ya. Lek gak nggo mrica sak kantong. Apa iku badakane arek wingi soremu? Tak bedhek. Bononge bojomu nelot. Kok iso nang bononge bojoku barang lho. Lah kon iku tok bedakane iki di YouTube kok. Lho, lah katek apa ndak kon? Iso apa enggak? Tak badheki ya. Apa badan? Gak mudun-mudun, lek ndak nggawa mrica sak kantong. Kreseke bolong. Kok iso kreseke bolong? Oh, ndak mudun-mudun. Iso enggak? Iya. Iso enggak? Katok berarti ya. Iya. Gak mudun-mudun lek gak gawa mrica sak kantong iku ngono jenenge kates. Kates. Yo, mati. Tak bedheki yo, Cek. Kates. Ayo. Dawa ana bandole titik. Kates. Mati kowe. Oh iso kuat. Iku ngono weteng gendeng. Wetek dene njek kates. Ya apa weteng? Weteng. Dene enggak? Njek kates. Iya. Teko pring bolong-bolong. Ayo. Kates. Lah katese, yo kates. Iku ngono keranjang gendeng. Keranjang gimana dari kates. Lain. Ngong. Kates. Jane wis. Iku ngono trek. Trek ngomong kates. Wah, blane diantemi kates-kates.
cilik landhep. Iku ngono lading. Lading ngiris kates. Ndak marem. Hmm. Kates. Mosok ngene kates. Iya, heeh. Iku ngono wong meteng. Wong meteng. Wis saiki tak badheki sing ndek omamu wis. Sing ndek omamu. Sing ndek omamu sing ditumpaki bojomu. Ayo. Oh, kates. Gak iso. Lah iya, gak iso. Gak iso. Sepeda motor. Gak iso. Sepeda motor. Lah iya, sing ditumpaki bojomu. Iya, duduk kates ya. Sepeda motor. Sepeda motor. Nek momot kates. Durung iku. Anyaran. Lakon gak mudeng. Dike gonceng kates ta dike gonceng opo? Wano nembung. Kanca akeh. Kanca akeh. Pak iki ndak segan-segan. Lho iya. Dagelane akeh. Oh, Rong sap. ya apa? Kates. Kates. Rong sap. Dadi lek bangun Trisno iku dagelane rong sap. Wis percaya aku, percaya lek bangun terus. Halo.